Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Hanif Rahman minangka dwija basa Jawa kelas sedasa. Ing video menika Bu Hanif badhe ngandharaken materi ing piwucalan 3 inggih menika pawarta. Wis tau krungu to pawarta iku apa? Pawarta iku yen ing bahasa Indonesia diwastani berita. Jadi mesti saben bocah wis tahu ya ningali utawa maca berita. Pawarta iku tegese apa to, Bu? Yen awakmu ngerti berita, tegese apa ya? Nah, pawarta iki tegese informasi anyar. Jadi informasi sing paling anyar, paling kekinian. Nah, informasi anyar mau ngenani sawijining prastawa kang dumadi. Prastawa iku kedadean. Bahasa Indonesianya kejadian. Nah, kedadean utawa prastawa mau diwartakake lumantar wujud cetak, siaran, internet, utawa saka pirembugan marang wong liya utawa pamireng. Dadi ki umpama awakmu ngerti kedadean, iso kedadean iku langsung mbok persani, utawa kedadean mau awakmu mireng saka wong liya. Nah, iku wis iso diawarani pawarta, berita. Nanging sakniki pawarta iku ana sing luwih resmi istilahnya. Dadi pawarta utawa ngabarake iku lewat cetak kayata koran. Terus lewat internet, saiki wis akeh ya koran-koran online. Terus lewat siaran iku wujude sing paling gampang ning TV. Nah, ing TV sampun kathah sanget acara-acara babagan pawarta. Ing pawarta basa Jawa iku biasane padatan nganggone basa krama. Dadi penyiar anggone maoske pawarta iku nganggone basa krama. Intine pawarta yaiku informasi anyar babagan prastawa sing dumadi. Banjur prastawa mau diwartakake utawa disiarke lumantar wujud siaran, cetak, internet utawa saka pirembugan karo wong liya. Katen nggih pengertiannya. Salajengipun mlebet ing perangan pawarta. Perangan iku padha karo struktur. Dadi struktur pawarta iki digunakake mengko kanggo nulis pawarta. Dadi nalika awakmu nulis pawarta, iku awakmu kudu iso utawa kudu ngerti strukture dhisik. Yen ora ngerti mengko anggone gawe pawarta kurang jangkep biasanya ngoten ya. Jadi sing sepisan ana diarani irah-irahan utawa judul utawa basa kerene headline. Nah, headline iku kanggo apa? Kanggo gampangake pamaca ngerteni. Jadi pamaca ki iso ngerti sing diwartakake iki babagan apa, maca judule dhisik, irah-irahane dhisik. Dadi ing judul iki supaya pamaca iso ngerti pawarta apa sing lagi diwaca. Ngoten. Sing kepindho nuduhake pawarta kang dianggep penting kanthi variasi aksara utawa gambar. Nah, dadi mengko judul iki iso nuduhake pawarta mau. Jadi wong ki ora bingung, oh iki bab apa to? Nek ora ana judule kan bingung awakmu maca ora ana slundrunge. Terus judul iku biasanya kanggo narik kawigaten utawa
utawa perhatian saka pamaos. Yen judul utawa irah-irahane menarik, dadi wong lek arep maca ki ana gregete, ana rasa kepengin ngerti. Iki isine babagan apa? Ngoten. Niku irah-irahan. Engkang nomor kalih deadline. Deadline iku kanggo nuduhake papan kedadean lan jeneng media massa. Jadi umpama awakmu nulis terus engko ki kudu nuduhake papan panggonan kedadeane. Terus jeneng mediane apa? Umpama ki nek saiki koran-koran kaya Suara Merdeka, Kompas, Kedaulatan Rakyat lan liyane gitu ya. Jadi ing deadline iki nyebut jeneng media massa, papan lan tanggal kedadean. Umpama Suara Merdeka Magelang 23 Agustus. Nah, 2021 kaden. Ingkang nomor 3 inggih menika lead utawa teras pawarta. Ing kene biasane katulis ing wiwitan pawarta utawa ing paragraf kepisan. Bab iku tinulis amarga minangka perangan kang wigati saka pawarta kang nemtokake saripati pawarta lan nggambarake sekabehane pawarta. Jadi biasane lead iki ana ing ngarep paragraf. Di paling awal ing wiwitan. Lan umume nggambarake secara penuh utawa nggambarake sekabehane isi pawarta ning singkat. Jadi gampangane pokok saka pawarta mau, pokok paragraf saka pawarta mau. Ngoten ya. Dadi ning kono ki wis dicethake inti saka pawartane. Salajengipun inggih menika body utawa tubuh utawa surasa pawarta. Surasane iki berarti isine. Awak kan isine, ngoten ya. Surasane nyritakake prastawa kang diwartakake kanthi basa kang cekak, aos lan cetha. Kanthi mengkono si badi utawa surasa pawarta iki minangka pangembange pawarta. Dadi yen mau awakmu nenggon lead iku wis digenahi inti saka pawartane. Nah, nenggon isi iki dicethake dikembangake saka paragraf pokok mau dadi berita sing luwih jelas. Nah, dadi basa sing digunakake kan mengko cekak, aos lan cetha. Dadi satu paragraf pokok ning lead mau diterangke kanthi luwih rinci meneh ning tubuh pawarta utawa surasane pawarta. Sumangga dipun wangsuli malih bilih perangan pawarta menika wonten sekawan. Wiwit irah-irahan, deadline, lead, body. Ya, sekawan itu diapalke minangka struktur saka pawarta utawa perangan saka pawarta. Katen nggih. Salajengipun mlebet ing unsur pawarta. Unsur pawarta menika biasane diwastani 5W 1H. Apa wae mesti wis ngerti ya? 5W wiwit saka W sing sepisan. What? Basa Jawane apa? Nek apa iki berarti prastawa apa sing lagi kedadean. Prastawa apa sing arep digenahke marang pamaca. Nika nggih umpama apa to sing lagi kedadean? Oh, kae ana kobongan, oh kae ana kacilakan, oh kae ana kecopetan. Nah, artine apa sing arep diberitakake. What yang kedua? Who. Siapa? Basa Jawane sapa? Sapa to sing kacilakan? Omahe sapa to sing kobongan? Nah, jadi sapa merujuk kepada si subjeknya. Ngoten ya. Jadi sapa sing ana ing prastawa iku ya iso ngoten ya. Sing ketelu ya iku where. Ing ngendi? Ing ngendi kedadeane ana ing ngendi? Kok aku ora krungu, kok aku ora ngerti ning ngendi to? Nah, jadi tempat utawa panggonan kedadeane.
Sing kepapat, when, kapan. Kapan kedadeane? Kowe kobongan kuwi kapan to? Kapan kacilakane? Wingi sore jam 3 umpama jawabane. Ngoten ya. Nanging yen ning pawarta kudu dicethake kapan ki tanggal, berbentuk tanggal dan waktunya. Dan ya. W yang kelima yaitu why. Why? Kenapa? Mengapa? Nah, basa Jawane kena ngopo? Kena ngopo kok iso kebakaran? Kena ngopo kok iso kecelakaan? Ya. Jadi kena ngopo kedadian iku iso kedadian, ngoten ya. Sing keenam yaitu how. Satu hanya adalah how. Kepriye. Nah, yang ditakoni kepriye iku berarti mengko jawabane proses. Proses kedadiane kacilakan, proses kedadiane kobongan. Nah, kuwi kena ngopo kok iso kedadian ki kena kepiye kok iso kedadian ki kepiye ngoten. Ya. Saged dipahami nggih? Salajengipun Mbah Hanif arep narangake babagan nanggepi pawarta. Nah, samengko Mbah Hanif arep menehi tulodo utawa contoh babagan pawarta basa Jawa. Ya. Contone mau sumangga mangke dipirsani, salajengipun awakmu iso gawe tanggapan nanggepi pawarta. Nah, nanggepi pawarta niku kepripun, Bu? Nanggepi pawarta iku yaiku menehi komentar marang pawarta kang diwaca utawa dirungokake. Nanggepi pawarta bisa saka tulisane utawa ejaan, isine, lan cara ngandharake. Sadurunge nanggepi pawarta kudu bisa ngerti isi pawarta dhisik, banjur nembe nanggapi kanthi objektif apa anane, cetha, cekak, aos, diwenehi alasan kang logis uga bukti kang relevan serta migunakake basa kang santun. Jadi nalika nanggepi, nalika maringi komentar, iku kudu objektif, ora oleh umpama dukung utawa ora oleh kontra karo beritane mau. Jadi kudu objektif ya. Tidak boleh subjektif begitu. Bisa dipahami nggih niki nggih? Mbah Hanif waosaken riyen tulodo pawartane terus mengko ana tanggapane. Kacilakan kang asring kedadian ing dalan gedhe nalika wayah mudik disebabake amarga para pamudik kang ora sabar oleh nggawa kendaraane. Ana kang ngebut-ngebutan lan srugal-srugul anggone nyupir. Jarak kang adoh uga nyebabake supir gampang sayah lan ngantuk, nanging tetep wae dipeksa jalan saengga nyebabake kacilakan. Nah, menika tulodo maos berita utawa pawarta. Saka berita mau dipun paringi tanggapane. Tanggapane apa? Menawa nyopir ya kudu ngati-ati. Yen rumangsa ngantuk ya mandeg dhisik, leren dhisik. Ya, jadi itu hanya tanggapan, boleh 1 atau 2 kalimat saja. Mekaten nggih. Sumangga dipun lajengaken babagan teknik maca pawarta. Awakmu wis tau ngerti ya? Wong sing maca berita, membawakan acara berita, news anchor ing TV. Nah, samenika wonten keterampilan utawa kaprigelan sing kudu diasah. Nah, nalika maca berita iki kudu kepiye? Nah, sing sepisan gunakake pangucap kang trep. Ucapane kudu sing apik, ucapane kudu sing sae. Pamedote frasa kudu trep. Dadi pamedote saben frasane kudu trep. Ora kesusu, ora kerindien, ngoten ya. Sing ketiga, gunakake intonasi nada lan tekanan kang trep. Dadi intonasine kudu sing sae. Nadane ya sing enak dimirengake. Sing kepapat, ngerteni tondo wacan kanthi trep. Yen koma kepiye, titik kepiye, tanda tanya kepiye, ngoten. Swara kang cetha. Suarane kudu lantang, kudu cetha. Ekspresine trep, ekspresi. Jadi nalika membawakan berita bahagia ya kudu ekspresine seneng.
ngatur alon lan cepet pamaca. Dadi mau aja kecepetan, aja kelindian. Ngolah trepeng mlebu wektuning napas. Unjala ambegane ya kudu pas. Mahami wacan. Dadi kudu sinau dhisik berita sing arep mbok waoske, pawartane kudu mbok pahami riyen. Sing pungkasan, percaya marang diri pribadi, PD, percaya diri. Ngoten ya. Dadi nek arep maca berita ki sing PD. Aja grogi, aja wedi salah. Salah ki ora apa-apa, jenenge sinau. Kangge tambahan, ing piwucalan 3 menika awake dhewe sinau kawruh kagunan basa tembung plutan. Apa to Bu tembung plutan menika? Nah, tembung plutan yaiku tembung kang suda cacahe aksara utawa tembunge. Umume kang suda iku aksara kang ana ing satengahing tembung. Dadi ana tembung, terus tembunge mau dilongi aksarane utawa hurufnya dikurangi. Nah, sing dikurangi biasane ning tengah. Tuladane tembung darana dadi drana, murih dadi mrih, karana dadi krana, para dadi pra, sarana dadi srana, swara dadi swara. Dadi nek ning contoh iku huruf yang kedua dihilangkan. Katen nggih. Samenika andalan saking Bu Hanif babagan pawarta. Matur nuwun Bu Hanif pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.